golek pegawean kok angel ngene. Sejane urip iki angel tenan. Ame dadi kuli bangunan yo ora kuat. Aku duwe ide. Aku tau ndelok film Indosiar. Kuwi jasa apa ae jare iso dikelilingno. Ya, cocok iki ide kuwi iki. Cocok. Nah, iki sih tak maksud. Nah, masuk iki jasa pelampiasan marah keliling. Wah, tak mulai nyambut gawe ah. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling. Mbak. Jasa pelampiasan marah, Mbak. Kok ya aneh-aneh wong. Aku ora kudu ngamuk kok. Jenenge usaha, Mbak. Aki ya, murah-murah. Jasa pelampiasan marah keliling. Heeh. Mm-hmm. Ono-ono. Aki ya, murah-murah. Opo, kurang budi ya. Saiklase, saiklase. Aku ora kudu ngamuk. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling. Jaman saat ini kok yono noy jasa pelampiasan marah keliling ancan aneh-aneh aja kok. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling. Ya Allah, kok sedina kok ora payu-payu. Iki piye iki? Jasa pelampiasan marah keliling. Ini mau yang dia orang no. Wes kesel aku cuma ayu aja. Kesel. Aduh. Dek tak dudai. Iki sawah semuna ambane ya. Iku beku. Iku. Gue masa depannya adewe, sesok. Masa iya mas? Iya. Mas tapi searepiku ya. Nek gak salah iku ku sawah mas londo kok mas. Ini loh Dek Yani. Bener ku saya londo. Tapi rencana meh tak tuku. Oh no. Loh kok malah lagi rencana toh mas. Tak kira ya wes wekmu iku. Iya nek si dembuk tukulan ora mas. Makane adewe iku kudune duwe cita-cita sing dhuwur. Oh no, jadi kudu duwe impian. Oh, Dek Yani, masuk ora? Masuk amas. Iki lho, Dek, sawah semene ambane iki ya. Bakal tak tuku kabeh, nggo masa depan awake dhewe. Oh no. Muka-muka wah iso kasil mas iso amin amin mas aku tak mulai yo apa mulai di sih yo sore setelah bapakku luru. Oh iya aku tak anu ngecekin sama kabeh sampe tak tukoni nggo masa masa depan anak dhewe. Amin. Yes, hati-hati yo. Yo mas tak yeah. Mbak di sih ya yo. Yes. Mas Londa. Hey, si, ya nih kondisi sih iki ya pernah guna aku lawakmu. Aku arep cilik sawahku kono. Sawah. Dema jare Mas Paijo pe tuku sawahmu. Jare sapa, Dik? Wong lere dinyang. Kat wingi ya ora tek dibayar-bayar iku. Omong tok no. Lho jare nene dhewe jare men dituku semua nambane ge dituku kabeh berarti. Oh, sok le. Dhewe kok akeh men wong e le. Ya mulane sih wong sugih. Oh, ora Paijo iku wong iku sederhana kok. Omong tuku tanahku ambane sak mono iku ra. Berarti ngapusi nek ngono. Sing ndi wonge mau? Mbok mau luwe. Iku jarene ape dene sawah nek kono menine mau. Nek kono ijeh wae. Iya ijeh nek kono. Lah kabarmu piye, Dik? Ya apik Mas sehat alhamdulillah. Alhamdulillah, cek ae ya, Dik ya. Cek opo? Ya ana Dik ben ah.
Pak Ijo, diwian dulu ini kono. Diwian nih kono mau. Terus aku ngancani kue aja dia. Nanti ini, biar lo Pak Ijo dulu. Duh, kayak diwian nih karo londo kayak dola apa kayak. Kok malah. Guyunan yang kono, jari dia ini memulai kok. Cetak paranannya. Dia gem karo Pak Ijo, dia lah dia. Loh, sampean jare ping mulih dhek ya ni. Kok malah ngobrol karo Mas Londo iki karepe piye iki? Lah iki mau gak sengaja ketemu kok Mas ning dalan. Ora percaya aku, pasti kowe sik hubungan karo Mas Londo. Mas Londo kan mantanmu. Kowe nganu jek CLBK karo Mas Londo. Seneng karo Mas Londo. Oh, sik go Mas Pak Ijo, tak jelasno kowe iki ndak kancaku wis suwe ya, ora roh aku wae. Aku mau ora sengaja ketemu iki lho tak jagongi tak kok sampean. Mau iku mau ceritane ngono. Ora percaya aku, mesti kowe ono ujane hubungan karo Dek Yani. Tak delok mau sekaden mau mesra-mesra ngono kok. Ora Mas, aku kira selingkuh. Mau aku gak sengaja ketemu Mas Londo, dak tak jagongi ya. Aku ora percaya nek kowe wis ora hubungan karo iki. Tak delok mau sekaden cek mesra-mesraan kowe kok. Wis, mulai saiki putus wae dhewe. Wis. Ora iso ngono, Mas. Eh, Mas Pejo, Pejo. Gimana sih? Mas! Sudah deh! Mas Pak Ijo! Mas Pak Ijo itu orang gelom dengan saya penjelasanku kok. Mas! Mas Pak Ijo! Wah! Mas Dino durung payu belas. Ini iki aku mangan apa ngene iki? Apa iki? Jasa pelampiasan marah keliling. Cocok iki. Aku lagi emosi iki. Oke, Mas. Murah meriah, Mas. Piro iki? Saiklase, Mas. Saiklase. Siap tenan iki. Insya Allah siap. Kowe iki cewek kurang ajar. Wani selingkuh ning mburiku. Cewek kurang ajar, wani selingkuh ning buriku. Terus. Kurang ajar. Terus. Kurang ajar. Terus. Emosi aku. Terus. Emosi. Terus no. Emosi. Aduh. Wis puas aku. Wis puas. Wis. Aku puas tak kaya 20.000 iki. Lho, mau 20.000. Wis mbok jotos sih ngalor ngidul mau 20.000. Apa sumbut nanti ke? Jadi saya kelasnya. Wes, makasih ya bro. Makasih. Tapi nak rambung lo ya mak. Ya apa ini? Terus lah, sarapan. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling. Kita nani kile. Aki dok, murah meriah dok. Media panong lah. Wes sembarang manut. Lagi emosi kile. Manut aku dok. Siap, los. Aku lo keting karo kue. Terus. Kok iso-isone kok lo gak gelem. Terus. Ngandungono sak penjelasanku. Terus, los. Ngandungone kok koyo ngene keting. Terus. Aku keting. Los. Nah. Ngomong-ngomong terus ngono mau dilopo. Nah, los terus. Wes ngono ta? Sebel aku. Terus, los. Wong e mau mblayu rono ora kaya ngono. Terus. Terus. Aduh ya Allah. Kabute golek sandeng pangan kok nganti ngene. Yo yo. Ini iki sumbut karo bayarane apa ora ngene iki. Aduh. Ah ya Allah. Kabute golek sandeng pangan yo yo. Puas aku wis puas. Wis saiki bayarane, Nduk. Loh, mau 20.000? Ya Allah Gusti. Ora sumbut. Mbok saduki, mbok jotosi kok mbok 20.000 tok nek, Dok. Kok ora anane iku kok. Sing apa suwun ya, Lek? Ya wis, Dok, anjur rezekiku iki. Kok lancar iku sane? Iya, iya, Dok. Pancine abot golek sandang pangan ya. Aduh. Ya Allah. Pancen abot tenan urip iki.
Yes, tak terus nonggolek pelanggan meneh. Jasa pelampiasan marah keliling. Jasa pelampiasan marah keliling.